Mas. Piye to karepmu kok ngono kuwi? Wes iki berhadapan antara kethek dan kethek iki. Wis ora enak mesrane blas. Aku wis kaya ngono lho karo sampean, lah sampean kok tegel men karo aku. Dirungokne wong ora pantes. Ora pantes lah sapa sing marahi wong sampean dhewe ya, Mas. Aku mau ora ketok sampean sedih lho, ya aku kejam-kejam lho Mas aku. Ayo jenenge sakmene nandangi kaya aku wis kaya njleput-njleput to wis. Ya aja ngono ta. Ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan iku ketok apa? Ngono lho Mas aku wis Nyawa. setengah mati lho aku iku. Aku nyawe ketok limbuk. Oh,